Pemuda Belumbang bersatu. Pancane dipikirno. Mbak. Mbak. Apa rek? Mbak. Ana nang ndi, Mbak? Mbak. Lho. Walah, Mbak. Lah penoke napa kok sor-sor jagung kuwi lho, Mbak? Menapa, Mbak? Mbak. Aku ki lho sarip kan nang peno, Mbak. Aku mosok pangling, Mbak. Mbak. Lho, penokane lungguh kok tambah begagah, Mbak. Lah kuwi kok paidi kok ya moro, Mbak, nek rumah begah. Mbak, wis gak kesuwen sing Mbok ki. Wis ajur iki. Wis aku tak dalam lubang aku tak delokok sing Mbok wis ajur. Yo, Bapak Jono Bakon nggih, saking ning Angel. Nah, matur nuwun. Jagoane paiti goser dokar buruhe abaci kulon kali sarep jagoan sakti moso babuyutan paiti dijak marung kopi yen sarep gaweane pancen maling ning hasile diwenengi fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno critane
iso